Ya telah glogok jarene jarene bara cinta iki BH-mu kurang kenceng nem BH-mu kurang siset matane suwek barae bara asmara ding jarene bendratku tapi iki wayahe M bolo iki wayahe M BH ku kurang kenceng dadine mlorot ya sing ngelokne enem susu wis kendho mlorot jeber ngene ngono ben yo ben mlorot esuk lek wis aku deloken lek wis aku yang aku sok ngejim aku sok ngejim aku sok wis ngejim suwiset ya siset aku karang ora enek wektu ngejim ini ben iki lemake ilang iki lemake ilang ya karang iki ngono gimbal gejoh gek gejohe ora tau metu lho piye lek ngetokne sawi petang dino punjul 5 hari iki terakhir ora nek gejoh metu blas kok terus piye jal-jale wong suwi lho ora metu yo ora nek sing ngetokne terus kon piye meneh terus lek kaya bara asmara iki kaya demen mambengi guyu-guyu aku nang FB guyu-guyu aku lah terah kancaku ki danjuk kancaku ngomong ngene dadak demek ping-ping ngene iki terus demek ping-ping ngene iki susumu melorot nem ngene nang Hongkong apa nganu mau nggih ngemiki cangkeme Cina ngono kan matane suwek ya lek Cina ngendi tak miki ngono lho nang Hongkong iki lho Cina ngendi sing tak miki sing gelem tak miki cangkeme sapa ya lek Cinane gelem-gelem ae aku lho sing gila Cina ora tau adus ki ambune rambute lebus ngemik ngene prak tau apuke tak tewu ndase ngono kok rumah saku mangsaku ki koyo ngemik iki enak ngono garek ngemik ngono kok enak men ya lek saelek-elek wong Indo ya gales wong Indo iki cek gelem adus wong Cina iki lho musim panas terantang ora gelem adus ambune padha lebus glegeken rada apa ya masuk angin apa ya cuaca mulai panas ya ndek Hongkong cuaca mulai panas terus sumuke pol-polan lek turu ora udo jarene bara asmara nek lek turu aja gawe BH ben ora nglawer ngono iki cah lanang ngurusi persusuan lho masaku dua meneh lek ngurusi bab susu ngono kuwi jan bang bayi tenan jan kok lek kon ngurusi bab susu cacah iki lho do open malah do guyu-guyu do kekel rumah saku jan kurang ajar jan kurang ajar pokoke cacah iki lek kon ngurusi bab susu kuwi cek demeni ngono lho cek demeni aku yo nguyu aku sok lek wis ngejim balik nang Indonesia arep rutin ngejim aku lek jenenge melok Cina cuk yo ora iso lek mau kon ngejim cuk tel ya melok Cina iki lho ya libure mek seminggu pisan tanggal merah ora bendino enek ora belum sasi eneng ya to jadi lek melok Cina aku cek dadi babune Cina jelek golek kitab suci Sunggokong ngene iki ora iso kon rutin ngejim lek ngejim olahraga cuma 1 minggu 1 kali iku percuma ora kurus sing enek mlempuh lah kenapa wetengku kok bembeng mergo gejuwe ora tau metu lah kenapa iki ku nglamber ya tinggi glandotan asu-asu iki lho aku lek angon asune diserutuki dheil ngono cuk ya jadi wis aja mok guyu-guyu saenem ki ya semendak tuwek iya wis tak akoni delok niki lemake lho koyo ngene iki lho tel ya koyo ngene apa kurang gerak jane ora kurang gerak aku gerak terus 1 hari itu jalan itu 4 kilo 1 hari jalan 4 kilo setiap hari bendino ngono cik ra guru lho tel ya terus kon piye cuk ya
wis bene lah sok lek balik rutin nge-gym ben iki lemake ora enek ben iki ora nglamber cuk ya teh nyek bara asmara dan cuk